Biar masalah ngaduk. Mau terakapur. Apa? Agak berat. Yo ora dipikir ning pundak. Terus tak sampe ke pundak omong lari. Wis kok apa bener, Mas? Bebres, Pak. Mau lak montore nek anu dintun kene iki montore. Karepe kon nggon kene. Iya ya, serene lho, rono lur. Ono. Heeh. Teni terus kae, Kren. Lah kok nggon mudi? Nek anu kene iki bae, Pak. Langsung mulai apa piye? Engko nek kira-kira tekan sore ya dintun kene iki sik. Soale engko nek anu terima tak anu mobil. Soake nek suwi tekan kono doe. Iya, aku yo enek wong kae siji motor lak telu. Ya wis ngono bae engko didekek nang kono kuwi bae. Nek ora anu tak goleke mobil. Weh, toh. Lenah. Aman nek kene, Pak. Ketheke ora enek, mesti iki. Mesti kono yo kene yo gur tikus biasa, tikus. Wah, lha nek cara kene ager entek, Pak. Basmi. Nek sing cilik-cilik apa anu? Sing gedhe nek sing cilik kan ora enak. Lanang lho, cara sengir. Nek lanang kudu tembake ora dibakar nek cara kene. Iya ya, ora enak kok iwake. Nek sing wedok ki lemuke enak, wong beda sengir anune. Lah iya.